wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene batine asik sing duwe sik sapa ya sing duwe sik sapa ya mbok kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Wong Mas Akbare sak biting kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Iya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Matur nuwun. bali wae dene sesa-esa samane nyambut gawe. Cek. Wedeh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lha iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwe nang Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki mono apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Lah, Ya apa ora? Takut ini, cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Heeh. Bakul blanja. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa Dek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok ya kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho to Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke 1087 nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo i ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Padahal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang satu, aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. No. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Bupati menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yen yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dadi Dodo? enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas. Pantun. Nah, aku wis Ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kaya ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kaya kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Iki jurusanmu piye to lek iki? Ora parikan ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas? Balenan ngomong balenan. Balene kalau ada Masa gak nyambung blas? orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti to. Iya, mantuk-mantuk keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kok so. Dadi ki pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokantine. Tetapi liring ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Bakul lho. Contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadar Purwokantine sing genah. Ya. ta. Gedang Digeget bakdo madang. lalah kok pinter Lah nak. terus mau ngono pangananku to kowe. Tinating dana tak tinating dana tinating dana tak tinating dong tinating dana tak tinating dong dang ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokanti. Tinating dong tak tinating dong tak tinating dong tak tinating dong dang ding dong serut.
wong jimat ya. Lah iya jimat Barang kok ya siji iso. sing dirumat. Lah nek keringet Keri-keri krasa angen. lah bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing pengen beli kuwe iki iso? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kikuk piye to kok. bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. nah dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. sinden Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Kok protes saya dadi. mara tuwa ki ya mara sepuh Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. ya mara tuwa lanang piye Sing lanang kuwi iki panjak kendang. oh Kula kabeh nganggo seni Mas. oh ngono Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga berarti. seni seneng menyanyi. Eh. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye musik lagu kok BF Lagu. kowe tak tapuk omonganmu kok sok Putri. kowe iki omongane sing cetok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok iki sing apik ayo Lah nggih. ngoten. piye kuwi Keluarga seni sange betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. heeh Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penak Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. Dinyanyekne. Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik. Nah. Ngono iki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. lambene lu kaya cindung bensin Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. lho ya lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa harus ya ada cecok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? apa lho Kendangnya tok Mas, Kendangnya, tok, Mas, kendangnya. Harus gila. Sing viral ning- kakak nyanyi. viral yang kita anu TikTok kuwi ya Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya nyanyi yang seperti Bajul. Ada saudara Bajul nyatek ndasmu ben kuwi. viral, iya dah. Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa, suluke gur. Seneng enak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik, saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh. Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere Lah sapa? iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya, iki ta. mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas. Nah. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho ojo. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid iki wong kesripahan. kok Tahu sembako. tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Wong kepaten kok ya kesedan kok Kepaten ya. susah ya. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Yuk.
Salindri Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Dek Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena aku Apalagi sakit? sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucuk. Ngono lho, Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mung kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikene dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Dek ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampean dong. Oh. Lek Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dek Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dek Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora nafsu. Dek kene no neng grup Asna Pratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris juga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Oh, ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya engko sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Wis aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas.
Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawi to ngamut Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jariku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, terus ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jariku kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora beda no kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku ya Mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ah, ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok nek didikan ngono to. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani, ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak masuk, masih banyak yang Agni enggak tahu. ki aku Niken Oh. singkatannya. Tak kira Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Oh, Niken. Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah arepe duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Untuk apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya.
Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya, iya. Ya ini dari Sejembruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh, bocor, dari siapa gitu tok lo, Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Komet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa terus no, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepot lagi, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Dene kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Parang Dewa Tresna. Ayo maju ya. Ayo. Gendong mo. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wis kedatangan kelangan teni ndika laga tresna nanging lara-lara ati iki saya harap komat mas apa kudu neka Aku sayang, aku cinta.